Alhamdulillah Lur, ini tandur pari tanam padi sudah selesai dan ini sekitar pukul 12 siang. Waktunya kita beristirahat untuk makan siang bersama di gubuk bambu di pinggir sawah Lur. Persiapan makan siang bersama Lur di gubuk bambu. Ya, menune tradisional, gudangan, telur bacem Lur. Wah, cocok. Tahu bacem, tempe bacem. Menu tradisional kampung paling nikmat ini Lur. Seger nih pokoknya deh. Mantap. Mantap, Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sobat sedulur dimanapun berada, semoga sobat sedulur semua beserta keluarga selalu dalam keadaan baik, sehat walafiat dan banyak rezeki. Pada kesempatan siang hari ini sekitar pukul 11 siang dan ini kita sedang berada di lahan pertanian di pinggir kampung. Dan ini nanti kita akan menengok persawahan Pak D Tumino Mbok D Tarti yang pada hari ini sedang tandur pari atau tanam padi Lur. Oke Lur, kita langsung menuju ke lokasi lahan persawahan Pak D Tumino Mbok D Tarti. Lahan pertanian di pinggir kampung ini sebagian ditanami jagung dan sebagian lagi ditanami padi Lur. Untuk tanaman jagung dan padi gogorancah ini sudah berumur sekitar 1 bulan. Mas, nyambut damel apa nih kau? Oh, barelep. Monggo kita tani. Oh, nggih. Sering ngajeng tandur. Niki jeng Senen. Yo, jeng Senen niki tanam iki. Jeng Senen tanam niki arak-arak riyen. Arak-arak riyen. Nggih. Niki mlukune ndek napa, Mas? Niki mlukune kalau wingi saking ngendeng atas maghrib. Nggih, nggih. Maghrib niku lha nggih pripun niki radi angel toyane. Radi angel toyane. Radi angel dadak. Masa rendeng-rendeng kok lep yo lucok nembel. Lah nggih, lah niki Jawa nggih mboten stabil nggih. Jawa mboten stabil. Nggih. Pengairan kirang lancar nggih. Pengairan kirang lancar. Kirang lancar nggih. Niki winane napa Mas jenengan Mas? Niki winane anu. Mapan iki. Mapan. Tanah mapan. Oh, nggih. Matur nuwun nggih. Jeng ningali tandure Pak Dit niki. Siap. Monggo, Pak. Nggih, nggih, Mas. Mawon deh. Ya Allah. Iwit tanam jam pinten niku, Deh? Iki mah. Nggih. Keteso jam 09.00. Jam 09.00. Jam 09.00 apa to? Jam 7. Jam 7, Mas. Jam 7. Nggih. Dadah. Rencane sedanten pinten iki, Deh? Iki wong 09.00. Sing karo sing duwe 09.00 sing gadah. Oh, tiang 09.00 sedanten nggih rencane. Pun ajeng rampung. Pun, Mas. Kantun niki mundur niki, Mas. Kantun sekedhak niki, Deh. Nggih, Mas. Sekedhak mboten nanten, Mas, niki kantun sak undur. Nggih, nggih. Jam itu. Iki kantun sak unduran, rampung.
Pinten-pinten iki yo tanem yo. Iki nggih. Gangsal napa pokoke sing ombol ngoten Mas. Oh, ora diombol niki. Nggih, sakatan. Niki pantun napa? Luwil. Bibitane. Bibitane niki PP. Delongkas rampung ya, Lek. Delongkas rampung niki. Nggih, Mas sedina tuli rampung. Pindah pundi melih niki mengke? Mboten pindah Mas, angsal Mas. Oh, nggih nggih. Mugi kek rampung. Badhe tanglet-tanglet Pak De. Nggih. Niki winane napa Pak De? Ini PP SS. PPSS. Niki wiwit ditanem umur pinten, De? Ngantos ditanem niki. Nggih. Nggih, umure pinten? Pini niki. Kalih dosa. Kalih dasa dinten. Nggih, pun dijebol mendulurke niki, Mas. Nggih, nggih. Ndaute ndek napa niki, De? Daute kemis, Mas. Kemis. Nggih, kemis. Kayak ngenten iki biasane bar ditanem ngerabuke umur pinten, De? Enten nggen tanduran itu sedasa dinten nembe dirabu. Oh, umur sedasa dinten Nggih, pun nglilir jenenge. dirabuk. Oh, nggih. Nglilir dirabuk ngoten nggih, De. Nggih. Rabuke napa mawon, De, biasane? Rabuk pertama. Pertama anu niku poska. Poska. Poska kalih di deke urea setitik. Oh, nggih urea nggih. Soale nggane bledon, Mas. Oh, nggih nggih. Niki sedanten pinten kedhok, De? Sing di tandur aja niki 6. 6 kedhok niki sing Nggih. ditanduri. Oke niki Niki sepalih niki Sepalo- dirancang. sepale dirancah niki nggih. Nggih. Gogo rancah. Nggih. Oh, berarti niki sak patok nggih, De? Sak patok niki, Sak Mas. patok sedanten iki kayak terus di sing sebagian di tandur, sebagian di gogo rancah nggih, De. Nggih. Niki laktore dek napa, De? Niki laktore Selasa Selasa. sing pun kepengker. Nggih nggih. Oh, pun Selasa wingi nggih. Nggih. Oh, berarti mboten langsung ditanam nggih di ngaten iki. Boten, Mas. Oh. Kajenge pripun di ngaten niku? Mboten langsung Kajenge ditanam. gayung, lemahe kajenge anu, cara sukete kajenge bosok, Mas. Oh, nggih nggih ngoten nggih. Nggih, pun De matur nuwun nggih, De. Nggih. Mugi-mugi tandurane subur makmur, kek panene berkah melimpah. Ya, alhamdulillah. Amin. Nggih. Ora marai dadi. Niki wine tek kados dipunggeli, De. Lah niki anu gedhuwuren, Mas. Oh, Niki anu napa-napa gedhuwuren. diret. Oh, diret. Kajengipun melur. Oh, nggih nggih. Nggih. Ora pupur. Kajengipun melur. Nggih nggih. Nggih, kajenge ambuk. Empuk ya lek nandure. Nggih. Nggih, Mas. Ngaten iki biasane winiane telas pinten, De? Nek ngeten iki anu, Mas, wong hitungane ini tandure wareg. Dadi asal kula ngipuk nika selawe. Selangkung. Selawe nggih. Selangkung Bruk. selangkung beruk. Nggih. Gede, Mas. Beruk gede berarti sekilo, De. Nek mriki ya, Mas, nek namine bruk nanti bruk bojok, bruk Beruk gede bojok. ngoten. Wah, agak ngenten sekilo nanti. Sak beruk. Enten. Oh, berarti 25 kilo enten, De. Wini. Bruk bojok. Bruk bojok, Mas. Bruk gede. Oh, nggih nggih. Biasanya ngaten niki nek panen rata-rata asal pinten De jenengan, De? Sedanten kali sing dirancah niki, De. Oh, kali niki. Nggih. Nggih, paling mboten suwi dak. Swidak kresek nggih. Nggih. Ya alhamdulillah, De. Lah nggih. Mampeng mawon, Mas. Pak Tenggor sulam. Nggih. Kata sing bateng tua to, Mas? Nggih. Niki. Sawane
banteran udan nggih. Nggih. Nah, nek terlalu sering hujan mboten tumbuh nggih. Nggih. Gogor rancah. Nggih kegerangan itu rada sulit. Nanam pun. Niki pun umur pinten, Mas? Sebulan ya. Sebulan. Nggih. Kirang langkung nggih. Langkung dinten. Selangkung pinten. Nggih. Niki ndek riyen nuruke napa, Mas? Niki telek. Telek. Rabu telek. Oh, kohe nggih. Kompos. Kompos. Niki winiane napa ndek riyen? Ini niki wiriane PP. PP. Nggih. Niki pun rabuk ping pinten, Mas? Sepindah saya. Sepindah. Nggih. Napa rabuke, Mas? Rabuke nggih niku poska kali ore. Poska ore ya. Nek sulam pinten-pinten jenengan nggih, Mas? Ya enten sing gansal, enten sing pitu, mboten Mboten iki. entu nggih. Wine sami nggih. Sami. Sami kali sing ditandur nika. Nggih. Nggih pun Mas, matur nuwun nggih, mugi-mugi tandurane subur makmur, panene berkah melimpah. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Napa turah dewi nih? Turah. Oh. Oh, kalih nggih sulam nggih gogo nggih, Dik. Oh, nggih gogo rancah sing mboten tuwa nika. Nggih sulam. Oh, nggih. Sing nggih. mboten niku. Nggih, alhamdulillah pun rampung nggih Den iki. Ya alhamdulillah Nah, nggih. Mas, rampung. Alhamdulillah Lur, ini tandur pari tanam padi sudah selesai dan ini sekitar pukul 12 siang. Waktunya kita beristirahat untuk makan siang bersama di gubuk bambu di pinggir sawah Lur. Persiapan makan siang bersama Lur di gubuk bambu.
Wih, menune tradisional. Gudangan. Masuk. Lah mau nyemplung. Gudangan telur bacem lur. Wah, cocok. Bacem. Tahu bacem, tempe Tahu bacem. bacem. Menu tradisional kampung paling nikmat ini lur. Mantap. Seger nih pokoknya deh. Mantap. Mantap, Mas. Ya niki bumbune nembe duleng lur. Muleng bumbu gudang. Niki paling cocok lur enten malas kayak Nggih. menune gudangan, tempe bacem, tahu bacem, dok bacem. Nggih, Mas. Seger nih, mbah ibu terus niki. Seger, Mas. Nah, nggih, Bro. Mat. Nang desa, Mas. Nggih. Tradisional niki menune malah nikmat ngoten niki. Mantap. Loh. Kitik minum mutik. Nggih. Kula lak petak. Nggih. Nggih. Ayo Mas. Nggih. Mriku sketsane. Monggo, Mas. Sketsane. Matur nuwun. Seger deh gudangan. Nggih, Mas. Karo tempe bacem, tahu bacem. Jenengan. Mboten mboten. Kayak mriku sketsane matur nuwun. Ono ini rada banyak. Wis. Terus nggih. Coba. Lah nika kerupuke deh. Nggih. Segede men. Jenengan kok nempun. Jenengan kok nih, Mbak? Apa? Aku magang kene wae sing gampang. Barang-barang komplit. Long matar instan dan kamu udah udah Nggih, Lek. Sketsane mriku Lek, matur nuwun. Jalah kene denek kek ning nggon kawen. Garing. Lu putane seger. Nggih, gudangan. Kalau tempe bacem, tahu bacem. Seger tenan. Oh, Ndak kek ibu. Iya, sampe ra kek ibu kono. Masak dimakan lagi. Ya. wih ajang godhong ya. Ajang godhong. Wih tambah seger nih, mantap ajang godhong. Bukan waris nah. Itu warak ibu. Kita masuk sama. Ya mriku sketsane matur nuwun. Matur nuwun sketsane. Sana sketsane. Mas. Diam, kayak ibu kan sedo. Enak sih balik godhong. Lah kek sambung. Seger Lek nggih godhong, ajang godhong wis mat. Makan anakmu mah enak gitu seneng. Lah nggih. Tambah nikmat. Aku nak anakmu yang makan godhongnya basah-basah. Aku ya seneng godhong. Wis kan lihat dhewe iki lha. Ajang godhong Lek. Seger Lek.
Jam seger mas. Nggih, tambah seger. Nggih. Ajeng godhong. Oh, wae terus kare mas. Yo Mbak Arni ya ajeng godhong. Tambah seger lho, Mbak. Enggak mas. Nggih matur nuwun sekecane. Kayak gue nih, keluaran. Yo nak keluar kan ibu. Orang tak yo. Tak yo. Udah sambungnya nya. Ya emnya nya. Ki bang suwe kok guaan ya. Ya. Tanya. Iki rong pirana. Ya, do imbanya, gudangannya. Nduk. Masuk iki, mboten temen di Mas. Nggih. Ajeng dong gedang tambah seger lho, Dik. Heeh lho. Saya ada gedang, rawe gudangan. Paling cocok seger, Dik. Mak mari. Matur nuwun, Dik. Kecane mriki. Gudangan didu tempe bacem, tahu bacem. Wis Udah bacem. tambah mantep. Mas. Nggih alhamdulillah pun rampung, Dik. Alhamdulillah pun rampung. Lah nggih. Wong tani niku kudune mangane sing favorit. Nggih, niki menune tradisional, Dik. Gudangan, tempe bacem, tahu bacem wis. Lah nggih. Campurane niku gudang. Makan bersama enten sawah. Wis. Sawah. Suwegere pol wis. Gudil tenan ya, Mas. Lah nggih, MTT. matuk tok. Monggo, Mas. Nggih nggih sekecane. Kerupuk. Lah nggih, kerupuk enten nggih. Ngeten niki. Niki produksine dhewe, Mas. Ngeten niki? Nggih, niki. Ngeten niki. Renyah nggih, Dik. Ngeten niki. Renyah, semremes Wis, le. semremes. Nggih, ngeten Lah nggih, niki. cocok iki lelapan. Lah niki gubuke nggih lebar jembar gede. Lah niki anu, Mas, 46. Niki ukurane. Ukurane Wih, 46. mantep, Dik. Lah nggih sakane gede-gede. Lah niki suakane ageng-ageng nggih. Kajeng napa niki, Dik? Glugu to? Nggih. Iya lah. Awet tenan niki, Dik. Awet Mas. Jeren pake. Kajeng glugu kalih napa mawon, Dik niki? Akasia. Akasia, Kalih ping. pring. Ya niku. Niki awet Dik, tahun-tahunan ngeten niki, puluhan tahun. Lah Lah, nggih. Mas. Benten pinten tahun? Sepriki pun antarane 10 tahun lho, Mas. 10 tahun asale ndamel gubuk niki. Nggih. Pun nate danten apa? Keren gue Leren. lah, bahan-bahane niki pilihan sedanten nggih, Dik. Lah putu anu. Lah nggih, Nggih, putu anu doyo. pilihan sedanten ya. Lah nggih. Niki tandurnya pun rampung napa lanjut sulam gogor ancah, Dik? Anu Mas, mboten baune pun kesel niki Oh, leren. kesel. Wong kiwet garap ngantos paripurna ndawet mboten larat lho, Mas. Niki oh nggih istirahat riyen, Dik. Mengke dilanjut sanes wekdal mawon nek pun tenagane pulih. Dadi wektune nggih diopeni awake. Nggih niku penting, Dik. Sponsor bahaya lho, Mas. Nggih nggih. Mboten ngoyo-ngoyo, Dik. Nggih. Mboten. Santai mawon.
Niki pinggir sawah ngen galengan ditanduri pisang napa niki, De? Kathah temen Iki niki. pisang kepok. Pisang kepok Nggih, pisang kepok. niki. Pun panen ping pinten niki, De? Lah ning mboten mesti mas ajeng montong panen montong terus. Oh, nggih nggih ngeten niki. Niki enten pinten wit kinten De sementen bane niki, De? Sedaya. Nggih. Wonten kawan dasa menit. Kawan dosonan wit nenten niki. Wonten. Kawan dasa wit kan. Pun enten sing wayah undho niki, De. Bareng Mas, wah bareng iso. Loyo mon 6 tundun ngoten niku bareng. Niki perawatane pripun, De? Napa dirabuk? Nggih rabane mung damen kompos king Oh. sawah niku, Mas. Kompos sukane nggen pok-poke ngeten niki. Nggih, pokoke moblok-blokne pokoke ngeten iki lho, ngeten iki. Lah niki anakane kuatah no, De. Wah, ta niki. Wong setahun ngoten men. Iya, Mas. Ngeten niki. Kuwite gede-gede nggih. Ngeten niki. Nggih. Niki napa kepas danten? Kalau niku preteling pun bas diketok dereng dangu. Oh. Terus ya tem. Muga-muga ilmu aos. Nggih. Pun wangsul, De. Pun Oh, dadah, nggih nggih. Mas. Sing pindah pundi leh niki mengke? Pindah tenggene anak wedok. Anak wedok tandur nggih menika. Nggih, nggih, lar griya nggih Mbah Somo. Nggih nggih mugi-mugi lancar. Nggih, amin. Wangsul, De. Mantuk. Mboten pindah to niki? Ora pulang kampung. Oh, nggih istirahat. Wangsul, Lek. Ya, ya. Nggih nggih. Lah kan sapa iki? Matur nuwun lho. Boleh Yan. Mantuk. Cek pindah ngendi nah? Mulai. Bawa mboten pindah. Nggih nggih, matur nuwun saya mawon. Aku ngepit aku. Lah ngepit.